iki panganan enak, nek mangan dhewe kok ning ati ra kepenak. Tulan-tulan iki Mbok Smira di Roger. Mbok, where are you? Aku nang kene re. Aku mangan dhewe iki kelingan jenengan. Ayo dimakem bareng. Rasane macem-macem, komplit pengen sing ndi, Mbok? Iki wae. Oh. Wae iki Mami Pia. Kalingan zaman aku plesir nang Malang. Lah oleh ya Mami Pia iki. Iki enak banget lho iki. Bismillah. Nek mangan wong loro ini enak. Oh, enak banget le. Mami Pia oleh-oleh khas Malang. Aku wis setia, bandak ditinggal ngilang.